gambar berdiri, Mas. Coba lihat. Hus, nyale, iki gambar berdiri nih. Ya, khusus kanggo panjenengan. Iki gambar berdiri nih. Iki sangkar berkutut full rotan. Iki ono ukiran nih. Iki gambar ini iki rada susah, Le. Iki sanggo dure. Iki kayu jati ya, Le. Iki tampilan pintu nih, iki kanggo buka. Nyale, gede le, pangkringane le. Kayu nih sak endem. Nah, pangkringane le. Iki teboke kaya ngene. Iki kuncian kanggo ngunci tebok. Tebok lepas ya le ya. Wes semono ae le. Gas le. Oke, gas. Tambah dua torang gas.